Wes Mariaso gek rek wewet meneh. Lanjut nang tengah. Kae bapak sing mecoki wite, bojoku sing jabli. Iki cek menduono kae bolo. Pakane kae nggo pakan wedhus. Nek sapi wong ra duwe bolo, ra ndek sapi. Kae lumayan kae cik. Semono kae sing urung digaplek. Iki sing merati simbok karo cilik. Kae sing wis dipepe ning panasan. Semangat banget iki Pak Bojo iki njadeli malah wis oleh semene mbuan iki bolongku aku sing tukang merati ngono kuwe. Wis oleh jablan semene mbane iki kae jare sambat bosoke lara gek ganti nggawa antru. Antru kuwi kaya ngene iki bola alate. Nah. Antru ki saka kayu. Gek dinai tali ngono kuwi men ringan le ngangkat. Telone lumayan iki rada gede-gede ana isine bange karo sing wingi kae. Nah iki diusungi dikokno ngiyupan men nek ngocek iki ora kepanasen. Karo ngesis ngono kae. Reng iki. Jadi agak masak-masak wong kan iki. Heeh.